Ya, luar biasa. Jur menang saya kudu kali ini ya podo ange ya. Ayo. Ana sapa jenenge Wanda? Ndak? Nganti kleru kowe kok takon ngambungi penonton lho kowe kok. Ya, musik perawan dhewe kowe karekan ya. Dagangan iki, Pak. Ya. Ojo penonton wong kancane dhewe do gelem kok. Ayo Wanda saka Ngawi, ayo. Mangan sukun karo numpak deker, ayo menyang Madiun nonton wayang karo Golkar. Kadang karo sithik siji wae sing ngambung, ambunan. Ya. Ayo nang Madiun nonton wayang karo Golkar. Pas, wae sing penting enek Golkare ya. Ayo Mayang, kowe yo ambak nemang yo kudu iso parikan ayo. Ini kok Pak, kedah kagem Golkar. Ya ora kudu Golkar ning bersangkutan pada malam hari ini kena Pak Bupati, kena Pak Masudi yo kena. Kula kagem Madiun nggih Pak nggih. Kanggo Madiun ya. Ya terus. Dalan mudhun tembuse segera mugi rakyat Madiun tansah manggih raharja. Amin. Ya, ayo Bibi. Nggih, asli Madiun menika Pak Hariwur pun pirsa, Pak Wakil Bupati sampun pirsa. Mbak Wiwi menika asli Madiun. Nah, alhamdulillah sak menika ambak Waranggono ning di depan ada gelar DRA. DRA iki dadi rondo anyaran. Wis suwe, Pak. Wis suwe to? Jare wis rabi neh. Iki ora to? Mboten. Ora. Ojo wis pirang tahun nek dadi rondo? 2,5. 2 tahun setengah. Suwe men to. Aja digenepi 3 tahun lho. Suwe-suwe buntet lho iki kok. Alah, mboten. Tegese buntet pikirane iki lho. Oh jenenge mosok dadi single parent terus ya kudu ndang enek wong lanang sing iso mbantu ngopeni anake, ya ta? Nggih, mengke digolekke kalih Pak Hari ya, Pak. Oh ngono. Okay. Iya. Mereka rakyat panjenengan Pak Hariwur. Ya. Uga iki dirawuhi anu lho Yung saka Ketua DPD Partai Golkar Provinsi Jawa Timur sing diwakili kelawan panjenengane Roko Mas Julianto PH. Oh ngono. Ya Mas Julianto ki ketemu aku sering ana ing acara-acara Golkar. Oh ngono ya no. Ya sembah nuwun Mas Julianto. Ya. Coba anu Wiwi, ayo Wi, sing lantang suaramu nduk. Tuku roti. Jalani dibayar. Mari membangun negeri bersama Partai Golkar. Ya, luar biasa. Loh, perkara pariane segone langsung metu iki lho, Dan. Tiba kemil iki. Ayo, Retno. Eret. Ya. Deh, kan. Kene iki kondang pecel pincuk. Ya. Maka. Ayam bakar. Dipangan si cakil. Ayo do melu Golkar. Pimpinan Bapak Bahlil. Jos Pak Lil. Iki lho cakil doyan iwak bakar. Wah, sing penting kula sekone pas. Ayo iki wong Madiun iki, Mbak Um. Ya, ayo. Kudu iso kok. Iki. Ayo. Mbak Un, jik rok lu. Tuku katas karo tuku tahu ngucap selamat sukses Golkar tambah maju pilihanku. Ya, wis kuning kabeh iki. Ya, dalange kuning, sindene ya kuning, yogane ya kuning. Ya, kuning ki saka tembung kudu wening. Oh, ngono ya. Maka Ibu Rini Rahayu. Sego pecel.